kasih sayange karepatiku lakon dadi bojone. Oh, ngono Mas. Tak pijeti ya Mbak. Sehat. Sayange wis duwe bojo nanging aku wis kepacut tresno. Menungso rasane ati yen aku ra kelakon melu duwe. Sakno, sakno. Cinta yang tak tersampaikan. Kasihan deh lo. Jambu alas kulite ijo sing digagas wis tuwe bojo. Ada gula, ada semut, durung rondo ojo direpot. Sumpah wis janji yen lagi cinta kali. Tekane batin ora bakal uru ganti. Yo. Sumpah wis janji arep sehidup semati. Senang lan sedih bareng-bareng dilakoni. Jambu alas deh manis rasane nadyan dilas tak anteni rondone. Sayangi wis duwe bojo nanging aku wis kadung tresno. Nelongso rasane ngati yen aku ra kelakon melu duweni. Ada Prodia Tiga Studios, terima kasih. Ayo. jambu alas kulite ijo sing digagas wis duwe bojo. Ada gula, ada semut durung rondo ojo direpot. Sumpah wis janji yen ku lagi janji kawin. Tekane batin ora bakal uru ganti. Sok enak yes. Sumpah wis janji arep sehidup semati. Seneng lan sedih bareng-bareng dilakoni. Jambu alas deh manis rasane nadyan tilas tak enteni rondone. Kelingan manis eseme dorong kelingan ramah kemuyune. Tresno lan kasih sayange karepatiku kelakon dadi bojone. Katur sampun Mbah Kakung. Mbah Karti lagunipun. sampun diawe meneh. Wah tenan lah, seneng tenan lho Dik ketemu sedulur lanang. Alhamdulillah ngaturaken tembangipun wonten Sinom tinampi kalian tembangipun si kucing. Bapak Ibu sang yatilinggah ingkang satu dan kehormatan boten ngicali kamatikan genyo ngresepi jenaring pakurmatan ing sampun katur kanca-kanca MC Production ugi kasuwun sikik sautawis keparenga anglajengaken laksitaning adicara pasrah tampi temanten Saribit Srono Upakarti jangkeping boyong temanten menggah laksitaning adicara Tri Laksana Gati atur pamadaning sabda pangandika gati saking Kadang
Bari agung pisan kinasih ingkang winantu ing pakurmatan panipun Bapak Purnomo dalah Ibu Suyanti. Jumeneng Sang Duta Pangandika Gati panipun ingkang winantu ing pakurmatan Bapak Endro Ariwibowo Pandayawara miwah pirantos ing pangandika sumangga katur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin, wa bihi nasta'in, wa ala umri wadin, asyhadu an la ilaha illallah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'du. Mugi sih wiloso kanugrahan dalem Gusti ingkang hamasesa bawana tansah kajiwa kasarira karentahna dumateng panjenengan sami dalasan kula wonten ing titi wanci punika ugi saklami-laminipun. Para pinisepuh, aji sepuh sesepuh ingkang satuhu sampun pono ing pamawas lebda ing pitutur. Kiblating panembah ingkang tansah pinundi saha kinabekten. Para pangemban pangembating praja pangarsaning wilayah wonten ing wewengkon Padukuhan Karangtengah nun inggih Bapak Dukuh, Bapak RT, Bapak RW pinangka pandam pandoming kawula dasih ingkang tansah katuran sagunging pakurmatan. Dumateng panjenenganipun Bapak Ibu kadang pisan sutresna nun inggih Bapak Hardi Suwarno dalasan Ibu Mujiem ingkang tansah minantu ing Suka Basuki. Mliginipun dumateng para rawuh kakung mewah putri, seniman lan seniwati ingkang boten saged kula sebat setunggal-setunggalipun ingkang tansah bagiya minulya. Kanthi pepayung budi rahayu hangaturaken raos syukur dumateng ngarsa dalem Gusti ingkang Maha Mirah tuwin welas asih. Dumateng panjenengan sami dalasan kula wonten ing titi wanci punika tasih dipun kaparangaken hangestreni mamuji wonten ing adicara ri kalenggahan sonten punika sedaya kairing kawilujengan. Boten kasupen selawat ugi salam katetepno dumateng panutan kita Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kula lan panjenengan sami pikantuk syafaatipun wonten ing yaumul kiamah. Amin amin ya rabbal alamin. Para rawuh ingkang tansah minulya, kepareng kula kumawantun matur wonten ngajeng panjenengan sedaya boten ateges kula nilar saking subasita. Hananging kula kedah mundi dawuh dumateng Bapak Purnomo dalasan Ibu supados ngaturaken uwosing gati. Ingkang sepisan ngaturaken salam taklim ugi silaturahmi. Mugi-mugi salam silaturahmi punika saged ndadosaken keluarga wonten ing gugupan Padukuhan Gabuk lan ugi Padukuhan Karangtengah tansah rumaket anggenipun pasederekan.
Lan boten kesupen ugi ngaturaken salam taklim kanthi waosan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang angka kalih lumantar anak kula Rinda ngaturaken salam pangabekti konjuk katur dumateng Bapak Ibu Hardi Suwarno dalasan Ibu mugia ditampi kanthi renoning penggalih. Ingkang angka 3 ngaturaken pundi dawuh dumateng Bapak Hardi Sutresno rikala dinten Minggu Pon supados keluarga ageng wonten ing Kukupan Padukuhan Gabuk sowan wonten ing papan punika katitik wonten ing siang sonten punika sedaya kula wangsa ugi rombongan wonten ing Padukuhan Gabuk saged tindak wonten ing papan punika sedaya kairing kawilujengan. Ingkang salajengipun rikala dinten Sabtu Pahing 20 April 2026 nyuwun sewu alhamdulillah matur suwun sampun wonten sing memutaken adicara lumampah ijab saha kabul sampun kalampah kanthi wilujeng boten wonten alangan setunggal punapa pramila ing wontening sonten punika nderek ngayu bagya temanten kekalih saged dipun sowanaken wonten ing papan punika mugi-mugi lancar sedayanipun. Para rawuh ingkang tansah kinurmatan wonten ing siang punika Bapak Purnomo dalasan Ibu Suyanti nyuwun pangapunten nambok bilih sowan kula sak rombongan dados kirang subasita ugi kirang remenaken dumateng keluarga ageng mriki saestu nyuwun pangapunten saageng-agengipun. Ingkang salajengipun ngaturaken dumateng Magersari wonten ing Kukupan Padukuhan Karangtengah minggahipun wonten ing Pak RT, Bapak RW ugi Bapak Dukuh. Anak kula Rinda Febrianti punika babakan umur sampun katingal dewasa. Hananging anggenipun ngupadi gulawentah keluarga dereng sepintena. Pramila katur dumateng Bapak Dukuh, Bapak RW linangkung keluarga ageng Bapak Hardi Suwarno dalasan Ibu kasuwun paring piwarah, paring seserpan dumateng temanten kekalih anggenipun tumuju wonten ing bebrayan agung mugia saged ndadosaken keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin amin ya rabbal alamin. Para rawuh ingkang tansah minulya wonten panuwunan saking keluarga ageng Bapak Purnomo dalasan Ibu hambok bilih sampun pratandha paripurnanipun pawiwahan siang sonten punika kasuwun temanten kekalih sak mangke dipun bangsulaken wonten ing Kukuban Padukuhan Gabuk. Amargi Bapak Purnomo dalasan Ibu nembe seneng sanget kaitanipun kalih gadah putra kakung. Pramila kasuwun ing sak mangke
saged dipun pinangkani. Niki matur kalian Mas penganten inggih punika Mas Anang Novi Nur Cahyo nggih. Dalasan Mbak Rinda Febrianti. Nek cara kula Mas, kuwi M5 Mas. Madep mantep mangan melu mara tuwa. Nah, ing mriku kula sumanggaaken ing sakmangke cumondhok wonten ing papan punika. Alhamdulillah menawi cumondhok wonten ing Kukupan Padukuhan Gabuk mboten badhe ajeng dibenten-bentenaken kaitanipun pundi anak mantu, pundi putra piyambak. Pokoke kula rengkuh dados keluarga ageng kula lan mugi-mugi mawon ing sakmangke saged ndadosaken bingahing keluarga agengipun. Makaten mbok bilih tentu kemawon atur kula kathah kalepatan, kathah keklentuan lan niki wau wonten pamundutan utawi wonten tali asih ingkang awujud jajanan peken niku wonten sekedhik angsal-angsal. Mugia angsal-angsal punika saged bermanfaat kangge keluarga ageng Bapak Hadi Suwarno. Makaten saking kula tentu kemawon kathah kelepatan, kathah keklentuan, saestu kula nyuwun pangapunten sageng-agengipun. Kula pungkasi billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Priyogong luhur jumeneng nata Nalendra Gung Binatara wonten ing wewengkon Gabuk Giri Cahya Purwasari Gunung Kidul Ngayogyakarta hatining rat panipun Bapak Kepala Dukuh Endra Ariwibowo ngenya pamedhar sabda pangandika kaduk ruruh datan wonten ingkang karempit handayani pantes lamonta jumeneng Sang Duta Saraya kula aturaken sewu genging panuwun ingkang tanpa umpama tumanggaping sabda pangandika gati pasrahing temanten sarimbit srana warana jangkeping salaki rabi ing laksitaning adicara boyong temanten tumanggap panipun kang winantu ing pakurmatan Bapak Kepala Dukuh ing Padukuhan Karangtengah ingkang pinantu ing pakurmatan panipun Bapak Mariono Pandayawara ewah pinantu sing pangandika sumangga katur.
matur nuwun dumateng Kadang Pambiyawara ing sampun pareng medal dumateng kula. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'd. Dumateng ngarsanipun para pinisepuh sesepuh kasepuhan ingkang pono ing pamawas lebdo ing pitutur ingkang ngedahat pinundi saha kinabekten. Dumateng ngarsanipun para pangembaning wilayah saya menika padukuhan Gabuk saha padukuhan Karangtengah ingkang tansah winengku ing pakurmatan. Maliginipun dumateng Kadang Bisan Sutresno Bapak Purnomo Sarimbit Garwo ingkang tansah sinuba ing pakurmatan. Dumateng ngarsanipun Bapak Bisan kekalih saya menika saking Gabuk saha Karangtengah ingkang tansah pantes sinudarsana. Para rawuh kakung Sumawana putri ingkang tansah bagya lan mulya. Nyuwun pangapunten kula cumantaka ngadeg gempil kamardikan panjenengan ingkang nembe sekeca ambal wawan pangandikan. Mradhapa panyuwunanipun Bapak Hardi Suwarno Sarimbit Garwo kasuwun hanampi wigatos sing sedya pangandikan luhur saking Kadang Bisan Sutresno lumantar bapa dukuh wonten ing pahargyan rikalenggahan punika. Boten kata lumpen sumangga kula dherekaken ngaturaken raos puji saha syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala. Ingkang sampun kepareng ambabar rahmat, hidayah saha inayahipun satemah kula panjenengan sami saged makempal nyawiji wonten ing pahargan kalenggan menika kanthi kebak kawilujengan. Selawat salam kunjuk dumateng junjungan kita Khatamul Anbiya'i wal Mursalin Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kita antu-antu syafaatipun wonten ing yaumil kiamah. Amin ya rabbal alamin. Purwakane ngatur katampi kanthi bingahipun manah. Pangandikan salam taklim saking Kadang Bisan Sutresno lumantar bapa dukuh salajengipun dumawah sami-sami kanthi ikrar waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mugi handayani dumateng Bapak Hardi Suwarno Sarimbit Garwo anggenipun hamengku karyo hanatepi darmaning asepuh ami woho putra maharga siwi tetepo winengku ing suka basuki. Wondine keplasing sedo anggenipun hanglarapaken hamasrahaken Sri Pinanganten Sarimbit katampi kanthi suka renaning manah. Bapak Hardi Suwarno Sarimbit Garwo ugi ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa pepindhan awit sedaya panyuwunanipun sampun dipun pinangkani. Rikala dinten setupaing kirang langkung tabuh 9 enjang Surya selangkung April warsa 2026 mapan wonten ing pidalem Dimara Gabuk sampun kalampah ijab kabul. Anak kula Nak Mas Anang Novia Nur Cahyo putra jalunipun Bapak Hardi Suwarno dalah Ibu Mujiem sampun jatuh kromo kalampah ijab kalian Nimas Rinda Febrianti kenyosiwinipun Bapak Purnomo dalah Ibu Suyanti. Awit jurung pandonga sedaya para rawuh
lampahipun ijab purwa madya wusana saged lancar kalis ing rubeda saengga saged sah miturut pranatan agami nagari saha adat widi-widana ingkang kasengker wonten ing padukuhan Gabuk. Salajengipun Bapak Hadi Suwarno Sarimbit garwa ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa pepindhan sedaya peparingipun. Mugia saged angsal lelintu ingkang satraju saking Gusti ingkang akarya jagat sehingga saged hanyu peketaken anggenipun sami bebesanan. Salajengipun saestu Bapak Hadi Suwarno Sarimbit garwa ngaturaken gunging panuwun saha nyuwun pangapunten. Mbok bilih rikala dinten ingkang kawuri kala wingi awit kawontenan Bapak Hadi Suwarno Sarimbit garwa nyuwun ngampil Sri Pinanganten Sarimbit. Namung alhamdulillah sampun kabangsulaken kanthi wilujeng. Salajengipun mbok bilih Sri Pinanganten Sarimbit cumondhok wonten ing Kukupan Karangrejo Karangtengah mriki. Bapak Hadi Suwarno Sarimbit garwa badhe hanampi hangrengkuh boten dados putron mantu namung badhe dados putranipun piyambak. Semonten ugi mbok bilih sakmangke cumondhok wonten ing Dimara Gabuk Giri Cahya kita sumanggaaken sawetahipun anggenipun paring panggulawentah saha wewarah sahingga anggenipun lelumban wonten ing bebrayan agung tansah manggih bagya mulya ingkang sinedya. Basuki ingkang kaesti rahayu ingkang tansah tinemu. Salajengipun Bapak Hadi Suwarno Sarimbit garwa ugi nyuwun jurung pandonga dumateng Sri Pinanganten Sarimbit. Mugia dadosna keluarga ingkang sakinah, mawaddah saha warahmah. Kaparingan kapercayan dening Gusti putra putri ingkang soleh saha salihah. Para rawuh kakung sumawana putri ingkang satu kinurmatan, kala wau kadang pisan sutresna lumantar bapa dukuh andhawi dumateng inggih punika Bapak Hadi Suwarno Sarimbit garwa saksampunipun paripurnanipun adicara wonten ing rikalenggan menika bilih Sri Pinanganten Sarimbit kasuwun ngunduraken wonten ing Gabuk. Insyaallah sakmangke Bapak Hadi Suwarno Sarimbit garwa anyagahi saksampunipun paripurna badhe kawangsulaken wonten ing pidalem Dimara Gabuk. Salajengipun mbok bilih saksampunipun wonten pratandha cetha paripurnanipun adicara wonten ing rikalenggan punika kadang pisan Sutisna dalah pangombyong badhe hangersakaken kundur medal wasilan saestu Bapak Hadi Suwarno Sarimbit garwa minggahipun kalawangsa nderek jurung pandonga mugia tindakipun saking Karangrejo Karangtengah dumugi Dimara Gabuk tansah kaparingan kawilujengan. Semanten ugi keluarga ingkang wonten mriki tansah kaparingan karaharjan. Bapak Hadi Suwarno Sarimbit garwa hanglenggana mbok bilih anggenipun nampi karawuhan panjenengan saestu kathah kiranging bojo miwah krami nyuwun lumunturing samudra pangaksami. Semanten ugi kula ing dados talanging atur kathah atur ingkang kalantur-lantur nerak saking paugranipun tata basa tata krama ulam sepat saking tlaga ngluwadawa kathah lepat nyuwun lumunturing samudra pangaksama. Mekaten wedal kita kunduraken billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tumanggaping sabdo pangandika gati pasreng temanten sarimbit Srana upa karti jangkeping boyong temanten sampun kasembatan kanthi lulus raharja kares ing sambe kala nirbaya nirpikara dumateng asanipun maripun Bapak Kepala Dukuh Karangtengah kang pinantuk pakurmatan Bapak Mariono kula aturaken agenging panuwun ingkang tanpa pepindhan. Bapak Ibu sang lenggah sikek kaping kalih Mas Muji, Mas, bendara kula, bendara Pandhawa, le masak pun mateng napa dereng? Pak RW, sungkem bakti kula katur. Pak RW, halo pun mateng. Wah, luar biasa nggih. Monggo mbok pilih kacihna panjenengan cenaning pakurmatan jangkep kaping kalih sadaya wus waradin. Mugi keparenga kanca-kanca muda-mudi Karang Taruna pramulati pamong sugata marak sowan kanthi ngaturaken cih naning pakurmatan ingkang angka kalih nika MJ Production makarya saring kalian Prodias Audio Sound System dan juga rekan-rekan vendor yang sangat luar biasa baik dari Tika Studios Professional Fotografi and Video Cinematic dan juga terima kasih untuk paket weddingnya dari Guma MUA sedaya makarya sareng kalian MC paket wedding dan tentunya percayakan momen wedding putra putri panjenengan bersama Kang Muji MC Mbak Bulan Production Do Alis marak sowan kaping kalih monggo cahayu. Sowan malih nika sikek perangan kok kali wonten beksan. Beksan napa? Tari porong, nek nggonku porong nek semanu mriku. Nek kene ceret napa-napa nggih niku nggih. Corong. Oh sami. Porong. Oh semanu kalih gabuk padha kathik. Ngejur jamak-jamak neh. Dek iya. Lah kene ya mung padha. Beksan porong. Oke. Yang kedua, iya. spesial Mbak untuk Mas Rinda, Anang. Mas Anang lagunya apa? Mas Anang Hirmansyah dan juga Mbak Asanti. Utuh. Anang kok Cek, gitu. Minta lagu apa sayang? Oh katresnan sejati. Muga-muga tresnane kaya dene tembang lagune. Amin. Katresnan sejati. Nggih. Bejo donya akhirate. Amin. Tekan surganing Gusti Allah. Amin. Paringi garwa kalih. Seger yo. Mas, sudah malam pertama apa belum? Jujur. Ayo wis to. Anang mau tidak mau nek pengen tak dongake karo dongake kabeh. Sing rawuh sudah malam pertama apa belum? Sudah. Oh sampun. Ya alah dupuhe. Halo. Wes. Piye Mbak Rinda? Luar biasa. Ya Allah. Di mana kemarin yang honeymoon di Indis apa tuh mungkin di hotel lain? Wah. Ngendi? Mosok ning Paris. Weh. Lah nek mriko rak 70-an. Kok apal? Lah kulino ya, Cek. Dun. Wol. Nduk kulino aku akhirnya ketemu harus dulur gabuk iki tenan. Rasane hatiku seneng. Maksudnya ki sampean nek kepengen le mantuk. Lah iya. Bali gek nginep ning kono. Loh, rak ngono to. asosiasinya jangan yang jelek-jelek. Iya. Setia kuwi jumbuh karo jenenge ora tau neko-neko. Heeh, bojone siji to, Mas. Siji ning kene, siji ning kono. Alis. Job yang ke depan kita batalkan aja gimana? Lah ngapa? Lah kok buka kertuku aku ya mung siji tok kok. Lah kan siji mbok gawa ning kene, mbok Batal gawa ning pemelu. kono. Ngono to, Batal Mas. pemelu. Ora Mbak Ririn. Oke, spesial dulur kula menika perangan wetan wonten saking Jati nggih, Nglumbung nggih Nggih. wonten. Wah. Komplit, Dik. Karang wetan nggih wonten. Nggih Pak Apel. juragane sapi ya rawuh. Nggih. Pak Paeno, Bu Paeno ya rawuh. Ketoke banter jope sapi ya, Mas. Kandhani mes kurbanan.
Iya. Lagune Katresnan Katresnan Sejati. Sejati. Spesial untuk Mas Anam. Dan juga spesial untuk Kak Rinda. Semoga berbahagia selalu, sakinah, mawaddah warahmah. MC Production. Market Wedding. Kumang kita. Janji tresno bisa sandi lintang-lintang ing tengahing wengi ati kang nandang asmara Gusti kula paringa usana rembulan wayang nambahi keresing ati iki kepucen ati ning ngendi tuwa manis kan kaanti-anti Rida, anak, semoga berbahagia selalu. Ada 3 studio. Rembulan ing layang bengi nambahi kesing ati iki apa pujan ati ning ngendi wong manis kan kaantian yang belum foto dari keluarga Besan dimohon untuk foto. Monggo. Ayo Pak RT. RW.
MC Production juga mengucapkan happy wedding untuk Mas Anang dan Mbak Rinda. Semoga berbahagia. Terima kasih untuk rekan vendor kita, 3 Studios, Guma, Makeup Artist, dan juga Prodias Audio Sound System. MC Production, mohon undur diri. Sampai jumpa di lain kesempatan. Sampai jumpa. Sedulur kapok, derekaken kosturipun, matur sembah. Bakal tak usah
matur sembah nuwun juga mewakili keluarga besar beliau Bapak Herti Suwarno dan juga Ibu Mujiam ngaturaken sewa genging panuwun. Sehat terus ya Mbah nggih. Terus sehat. Alhamdulillah panjang yuswane nggih Mbah. Yuk masih bareng MC Production hadir menemani suasana bahagia di pernikahan Kak Anang dan juga Kak Rinda persempatan sore hari ini. Tentunya masih ada beberapa tembang lagu spesial untuk panjenengan bareng ada Mr. Budi dan juga ada Mr. Ranto. Thank you matur nuwun, ada Mas Dias. Ya juga rekan-rekan and crew kami ucapkan terima kasih, thank you matur sembah nuwun. Teman-teman sahabat dari kedua mempelai juga hadir dalam suasana bahagia memberikan ucapan selamat dan juga nanti boleh untuk bergabung bersama MC Production. Oke, lagunya apa sayang? Langsung saja kita persilakan memenuhi permintaan dari panjenengan semuanya. Hadir MC Production. Yogi, boleh nyanyi lagi dong sini. Yogi. Ayo Mas Yogi. Fotorien Pak Duko, kasuan fotorien. Monggo Pak Duko, kasuan foto. Betal Aidin Al Faizin Pak.
Tentunya Bapak Ibu hadirin segenap tamu undangan yang berbahagia, acara demi acara sampailah di penghujung acara di sesi yang ketiga ini. Namun sebelum kami akhiri, yuk konco-konco rembukan sik lagu ini terakhir apa monggo. Ya sekali lagi kami ucapkan happy wedding untuk Mas Anang dan juga Mbak Rinda. Semoga berbahagia. Sekali lagi sebelum kami akhiri, kami ucapkan terima kasih untuk rekan-rekan vendor yang sangat luar biasa. Satu, terima kasih untuk 3 Studios profesional fotografi. Terima kasih untuk Guma, makeup artis Yogyakarta. Terima kasih untuk MC, paket weddingnya Indonesia. Terima kasih juga untuk Prodias Audio Sound System. Akhir kata, semoga berkah, semoga bahagia. Akhirul kalam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tim heboh, tim heboh. Janjimu ning aku
Dek Butimini? Ya, betul sekali.